kepleh. Ya rada keplek. Asik. Yen mula sliramu wis tak aturi. Aturi apa, Mas? Golek bojo sing welas tresna lan suci. Pungkasane kowe mung digawe lara. Ora weruh saikine dadi randha. Nanging piye kabeh mau wis kebaca. Lah ngono kuwi. Kabeh mau ora perlu digetuni. Janjiku mbiyen aku sagung ngenteni. Ora kena prawane tak enteni randane. Asik asik asik. Ah, beranjat. Yen mula sliramu wis tak aturi. Oleh bojo sing welas tresna lan suci. Pungkasane kowe mung digawe lara. Ora weruh saikine dadi randha.
ora sida randa. Ora sida, Kang. Lah iya. Ayo. Ngapa? Ayo saiki wis nyambut gawe rampung. Wis rampung. Suka-suka meneh terus. Oh nembang meneh. Sampean seket mau kancane do kempringet sampean ora ngopo-ngopo. Heeh. Saben bengi. Penting, Mas. Nyawang kota. Hei! Nyawang konang. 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 Unane setruk ya wong pikirane kotang. Yen mamajang mung nganggo janur kuning. Iya. Kembang Nang apa? kembang bae. Sing anteng. Pecicilan. Kembang bae waton. Iki ngopo? Gatele. Keben arang-arang kok, Kang. Anu nang apa kowe kene iki pas anu kena bono-bono. Urung mari. Urung mari. Kuwi sing pating klothok Kembang bae waton. Gunung. Mbok keloloden. Pacitan. Iya. Pacitane apa? Pacitane apa mau? Pacitan Sarwit Lemperjono. Apa Jono? Ora kaya kowe. Kaya kuwi kok kesuwen kene. Pacitan Sarwi. Kenapa mau? Jana. Oh. Suaraku main temen ki Jan. Apana? Senengane iki pecicilan. Cicilan banget. Jatahe sampean aku wis. Aku ora kuat-kuat napa wong tuwa. Dikuat-kuatke ya, Kang. Panas ya Kang. Panas udan. Cendek lemu mentutang. Sampean kuwi cendek lemu. Cendek lemu. Iya. Durya lemu. Iya. Wong sak mene lemu kabeh. Gregele lho sing medeni, jangan kayak kiri keloloden. Kaya apa? Kiri keloloden. Kayak kiri. Kaya kirik. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Miso caping gunung. Ala jomas. Alah lah cucu Jomas. Lah karo ora kemenangan dukun bayi kuwi dadi lambe kabeh. Heeh semono ya. Iya. Jomas. Wes. Terus oke ya. Nadyan wadon sarta lanang. Nang suarane jeneng jali kegulane aja lali agamane sarta budayane Inomane banyu
ditinggal mresani ketoprak. Iya. Ayo. Syukur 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 bisa zaman berjuang bergalingan anak-anak ning gunung kakadonge jago Jago. yen Mandung. adili Kaping gunung. Oh, mae sowong. syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo kene ora Wis. Kaping gunung ya. Sampai gunung aku wis rampung. Iya. Kowe rampung urung? Hah? Wis nembang apa urung? Aku mau duet. Oh, wis duwe-duwe rampung kabeh. Arep nembang dewek apa ora? Monggo kersa. Oh. Bendarane rawuh. Iya. Lah rumah saku abdi telu ning tak rungokke saka pepungkuran rame banget. Rame kaya bebek. Rame kale ngobong botok. Foto sapa? Lah kene ramene ku namung rame. Boten bang. Lah ya rumah saku mung wong telu kok tak rasa-rasake tak rungokke saka pepungkuran kaya sak pasar. Kan ada omong kabeh iku. Ngomong kabeh. Nggih. Kowe saiki wis iso omong. Iso omong. Syukur nek wis iso omong. Syukur alhamdulillah. Haji Sakur getaki bocah. Aku kuwi gumun karo Monggo kula aturi petangkring. Ora metangkring Tangkring kan. Cangkring anggap sih kaya manuk ngawur banget. Pinangkring. Kok aku gumun karo bojomu kuwi. Oh, pripun? Lunga-lunga kok nggawa dingklik. Napa, Gus? Sing pundi jajal ditemek diklike sing pundi? Ada prana mana? Diklike
Tengok debleng namine. Tegese? Tengok debleng ayune tiba sedang bokonge setenong mubeng. Dadane pating petenteng. Karo jengkel karo jeruk lah. Sing genah, Nun, sing genah nek ngomong. ndak tengok ya iya Nesu tengok kan? debleng dalem. Nesu kan? Niku Urung rampung kuwi. Bokonge seneng mubeng nek liwat ambune. breng. Breng iki breng wangi ra kaya kowe kecut. Apa iya? Kowe iki Itu kecut. ya jajangkel lah. Wah ngerjangkel ndak cepet MDD Apa MDD? medodong. Aja MDD. Wong aku ngger lorot apa STK ya ora tulis MDD. Siapa STK? Goblok banget. Suntik. Suntik. Heeh. Oh. Apa? Jadi S apa? STK. STK dadi suntik. Suntik. Wes ngerti kowe. Oh, sing aku tau nyuntik kok. Suntik Saya ora sapa? tau suntik wong ODD. ODD siapa ya? Ora duwe duit. Aku ora duit. Hah, wong yang melarat kok, melarat. Jadi yang apa disingkat ya. Heeh. MLT. Apa? Melarat. Oh, Apa? nek WN. Melarat. Nek LB. Gok. LB. LB apa? Lengup. Men rorep. Apa jangkal. Pokoknya bingung kuwi ana disingkat-singkat barang. Bingung ki ndodok udele cekeli. Ah, betul kalau raju. Ndodok ning kono. Apa genah? Ora genah ya digenahna. Aja jangkel bae lah. Sing sumeh sing guyu-guyu lah. Heeh. Doro, Apa? cakep semanten atur kula. Apa kowe? Semene. Semene. Apa nek? Doro, Matur. Kowe ndodok kangelan ya. Alam. Arep matur apa? kepareng matur Iya. wonten ngaso panjenengan dalem. Mbok bilih kawula tetiganipun gadhahe kelapatan nyuwun pangapunten. Kawula nok niki. Buana nono nek diwan apa nek, Gok? Indrajit. Indrajit ana Kar cucuk. ngejak wayangan ngono kok. Niki nggih karepe kepengin dadi wayangan apa kowe? Wayang. Masa umpama dadi wayang kowe dadi Indrajit Aku dadi Indrajit. Oh, Indrajit. ora main. Dadi apa? Kowe mainnya dadi putri. Ah, aku ora gelem ndak meteng. Wong umpamane metu. Oh, umpamane aku dadi putri. Iya, Gelem, gelem. Ya, gelem. ning dadi putri kodhok. Iya, karena aku cebong nih. Ya, Heeh, persis banget kayak Wis kintal. ngene. Iya, iya. Kowe rebukan karo tukul ya manane mung padu karo padu. udah Ora sengit rampung. banget niki. Kene kan. Iya. Nyong jane ya sedulur beda rame sejen biyung nek karo tangga. Karena abang-abang padha duwe. Abang-abang padha Coba tembungmu dibaleni. Baleni. Kowe karo togok ki Sedulur. sedulur Sejen tunggal. biyung beda rama. Seje biyung Beda rama. padha wae dudu apa-apane. Lho, Dudu apa-apane. napa nggih? Tunggal biyung seje bapak. Kuwi kena. Boten lah. Tunggal bapak seje biyung ya iso nek seje bapak beda biyung kuwi dudu apa-apane. Napa nggih? Kene karo nggonmu beda. Oh, apa iya? Ibaratnya ngene. Iya kepriye, Gok? Tunggal kulit sisi angin ning padha abang-abange. Apa to iku? Apa? Apa? Apa kok sing Segenap seru? seru. Sing seru kok ora seru tak pateni kowe. Tunggal kulit Iya. sisi angin. Abang-abang padha duwe. Padha abange. Sing seru kok. Ora gelem mulit bal. Sampun cakap semanten atur kula. Nempang putih. Ini. Aku ono. Sonane bendara kok sikile saru ngono kuwi. Abdi kok ora ngerti tatanan. Pirang tahun kowe malah. Kowe pirang tahun ngabdi ning Katemenggungan? Sampun piatu 7 condro. Petung Condro. Ora Petung ngerti Condro. bunga apa pitung condro ngomong sing genah. Petung Condro ki pira? Pitu piro ya? Makan ora ngerti. Takon sing ngerti. Kowe ora ngerti? Ora. Nyong be ora. Padha wae lengop. Ngerti apa ora Petung Condro? Ngerti mboten? Aku ora ngerti.
Piro? 700, Ndra. Heeh. Lah 700, Ndra, ora ngerti yo. Hitungane lho. Hitungane. Heeh, Jawane sing cetha iki piye? Niku saestu Heeh. 7 bulan. Jenenge durung suwe. Durung sang. Memper nek kowe ora ngerti Iki tatanan. memper kula. Lho kowe didukani kok malah sekecap padha sekecap. Padha enake. Mangan soto. Sopan. Isin. Omeh. Ome. Iku sing isin karo kiye. Karo bendara kok kaya kowe dianggep apa nek kowe karo aku memper. Kiye dianggep apa? Saruban kowe. Nek kowe karo aku karo kiye, kowe ora sopan kena. Ning karo bendara kowe sing bener lah kiye dianggep apa kiye? Kowe sing ening, kowe sing dibelanja dina-dina. Lah Iki padha wae iki bendera aja di ngono-ngono kae iki. Bendera kok di ngono. Iki nek sampeyan di ngono-ngono kae pantes bendera. Rumah saku malah spikul degan kabeh. Wes, dak lungguh. Bareng kumpul edan kabeh. pripun? Spikul degan kabeh. Sepikul tekan kabeh. Bareng kumpul edan kabeh. Nggih. Hitung. 1, 2, 3, Papat. papan. Aku bareng Nggih. sepikul degan kabeh. Bareng kumpul edan kabeh. Lah niki sing kumpul tiyang pinten? Papat. Nggih, dan kabeh. Nek ditemengel, nek kenyong, nek setren iki Gemblung. Ngoten. Caturan. Aku janji karo sedulur iki jam piro? Oh, sampun wancinipun Jam piro kok wancinipun? Tunggal, Ndara. Tabus tunggal. Wis jam 1. Sampun. Melu aku, ayo. Ten pundi? Kowe ngomah bae ya. Iya. Iya. Sing ati-ati. Ya. hati-hati ya. Rekoso rekasane nek wong wis kadung tresno. Paribasan kowe mau aku nunggoni ning papan kene. Kok yo ora teko-teko. Den Mas Pabelan kuwi mau. Nek wong bagus. Jane mono upama Raden Pabelan kuwi dudu priyayi, aku mesti teko ning daleme Raden Pabelan kuwi mau. Ora dadak aku nunggoni ning papan kene wit mau. Mengko gek lali karo aku to yo. Pawane adem kaya ngene ning pinggiring segara. Upama tak tinggal bali engko mbok menawa sedelok meneh Raden Pabelan teko ning papan kene. Upama ora bali yo aku ngenteni nganti tabuh pira ro.
Ku nang apa aku wis teko kok malah mungkur sajak merengut pepolatanmu. Ana apa to? Kok panjenengan dadak tambuh to, Raden? Lho tambuh kepiye? Aku ki ora ngerti karepmu kepiye jare aku kon teko ing papan kene. Nek panjenengan kira-kira ra tresna kalih kula nggih mboten napa-napa. Sing kandha ora tresna sapa? Lho nyatane panjenengan tintani wit mau panjenengan yo. Oh, perkarane nggonku teko kuwi randak ngono apa? Kuwi. Oh iya. Mula-mula kowe to. Lha nggih mboten lah. Kowe karo togok. Nek ora ngejak guyon wae, aku teko kene ora telat. Niku ampun kuwatos biasane nek priyayi putri kuwi action. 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 Cemburu buta. Aku ora mudeng. Non? Ora mudeng. Cemburut. Hah? Cemburu buta cemburu. Nah niku cara wong anune cubriya ing penggali. Menterenge. Mengersi, Wis meneng wae. mencurigai. Kok ndak malah sing lesu itu. Monggo. Para Sumbi. Sing gedhe pangapuramu menawa pun Kakang nggone tumeka ing papan kene randat. Jalaran sliramu ngerti dhewe, kata menggungan nganti tumeka ing papan kene kuwi adoh. Napa? Jaluk pangapura panjenengan. Iya, iya. Kok kepenak temen jaluk pangapura. Lho, lumrah to upama kok kowe ngluputke aku wis klenggono luput. Merga nuling tumeka ing papan kene randat. Sliramu kaya dene ora rela atine to. Lah mboten lila wong panjenengan sing aneh kok. Oh, Lah nek kira-kira nih panjenengan pun mboten tresna nggih mboten napa-napa, kula tak golek liyane. Ngeten mawon. Nek kinten-kinten ditekani kok mboten gelem, seniki balik mawon, Go. Ketemu karo bakul gandul kae mau. Oh, dadi saiki ndek simpenan bakul gandul to? ora tenan to kowe. Lah mulane lali kalih kula panjenengan. Aja gugu mongane tokol. Lali nggih lali ning cethane tenane. Kira-kira ra seneng nggih mboten napa-napa. Kowe aja Genahe. kaya ngono. Aduh, malah nusuk engko, Mbak. Sabar. Alah, Mbak. Aja di karang. Nek kira-kira ayu mriko nggih mriko kula nggih ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis rembugan. Kula ya wis ngrumasani nek kula wong niku wong desa. Wis seneng kok nek ora Anake ora duwe. ora sumbi. Nek milih juragan gandul nggih mriko monggo. Ora susah ngrungokke tembang-tembunge togok karo tukul. Kuwi mung arep kanggo ngobong-obong rasamu. Ini kok dibayar 250.000 wong. Lah niku rak dimanjeri 200.000 barang. 250.000. Gumun. Lah cepet to. Kula ngerti nek panjenengan milih sing sugih sing ayu, juragan. Ora sumbi, ora susah ngaya-wara tembungmu. Nek pancen kowe ora ikhlas utawa ora rela, ora seneng pun Kakang temeka ing papan kene, kandha wae wiwit mau. Ora kedarang-darang aku saka ing katemenggungan temeka ing papan kene, ora sumbi. Gandul jenengane Simre. Lah bene. Oh, lah mulane. Wis pirang-pirang dina tak tunggu. Jare arep ketemu ora sida. Wit maesuk le nunggoni nganti bengi ora teko-teko. Jebulane wis karo simprah to. Kowe malah dadi kaya ngono to kowe. Ayo pada padu. Tulung tuku kacang ning Purworejo. Saka Purworejo temeka kene dipangan kowe aja nganti temeka kene nek lurung tek. Timur. Pancen kula kok wis ngerasa nek panjenengan senengane gonta-ganti wong wedok kok. Sing Dupeke kandha panjenengan sik bagus, sih nom. sing kandha sapa? Lung togok ngono kok. Ah sing matur kula dhewe. Timur. Aku ki lek kagungan calon garwa kuwi mung kowe, para sumbi. Ah ora ngandel. Ora ngandel. Dadi tekaku ing papan kene kowe wis ora seneng ngono apa piye? Pun kaset. Kasep. Nek pancen kasep ora apa-apa aku tak bali. Pakai riyen kepiye lek jare wis ora Besake pun ngentos
sih becake. Becake penuntas. Sik, arep buka. Benae ngono kok yo. Jare wis ora butuh karo pabulan. Nek genahe kali bakul gandul. Piye? Raden. Sane kula niku rak ketang tresnanipun kaliyan panjenengan to. Mulane kula nunggu wiwit wau. Loro atiku jare temeka ing papan kene jare sing aku karo bakul gandul, aku sing jare karo bakul mie. Karepku piye? Aku wis loro atiku. Tak rewangi saka ing dalem katemenggungan temeka kene. Aku ora pamitan karo wong tuwa ning jebulane tekan kene disepelekke karo kowe. Ora butuh pabilan aku arep bali. Piye to? Tiyangipun sinten to? Raden. Panjenengan piyayi Rumah bagus. sare wong wadon kowe tok ngono apa piye? Nggih mboten ngaten. Kula lak namung nodi to panjenengan tresna kalih kula napa mboten. Iya aku tresno ning bareng ono kahanan kaya ngene ilang katresnaku aku tak gelem. Piye? Kula tresna sanget kaliyan panjenengan. Raden. Aku ora butuh. Kula aturi welas kalih kula. Aku wis ora welas karo kowe. Kula nyuwun pangapunten Raden. Tak pangapa. Dadi boten kersa ngapura dhateng kula. Lah, Saestu. tenang. Dadi boten ngapura estu. Blas ora. Yo tenanan kok. Pancen panjenengan karo juragan gandul yo wis pon. Yo ora apa-apa kula. Bener pancen anu temenan. Temenan? Nggih lah, kula nu mogoro kali sampean. Apa 250.000. Ngomong madak-madakan, lho kasih apa-apa malah njaluk. Lah pancen aku ora duwe kok. Lah, kok Anake wong desa. aja gelem milih-liyane nika mawon. Anu geleman. Ngomong-ngomong kula sing ngomong. Pun Raden. Nek pancen panjenengan sampun mboten tresna kali kula mboten napa-napa. Kula ikhlas. Kula rila nek panjenengan wis duwe katresnan sing ayu sing sugih. Mriko kula tak trima golek-golek wong desa nggih kan mboten napa-napa. Piye? Apa? Tak golek-golek sopir, Supir becak ngono to. sopir stasiun. Bar pasile kok diamusi tok kowe. Kaya ngono diterus-teruske. Kok dadi mutung ngono ki karepmu piye to? Ben, Kabeh mau pancen aku wis rumangsa luput. Aku rumangsa luput. Ning mbok kembene kuwi sing pranani ati to. Aja nglarani marang atiku. meranani pripun wong kula pun kadung kagol. Kula telongso. Kula niku wong desa panjenengan bagus putrane piyayi. Ya wis, aku njaluk pangapura, njaluk ngapura, njaluk pangapura. Mas. Panjenengan wonten pundi Kang Mas, Mas? kuwi nusul, niku nusul. Kang Mas. Kok kowe nusul tekan kene iki? Wonten pundi Kang Mas? Nusul iki. Dadi tekan kene iki piye to? Kang Mas Togok sing kula padosi niku wonten pundi? Mas Togok ngerti ora? Madosi Kang Mas Togok menika sinten calon pembantu anyaran apa? Batu anyaran. Eh, Kula pembantune nika. oh pembantune. Sampeyan. Heeh. Nggih. Ngan kali niki ngabilih niki. Aja gelem. Niki celuthak. Ngapunten monggo. Pun mriku mumpun disusul kok. Aku nyun pangapura, kabeh aku wis nglenggono kalbutan. Pangapurane pun tek. Tek. Aku Pun telas. tumindak kaya ngene. Bali karo pelet bae sih genah. Tumindak kaya ngene kuwi karepku aku mung jajal karo katresnanmu. Panjenengan jajal nek kejeron ya lara to. Ati kula niku lara Kang Mas. Dadi sliramu wis ora paring pangapura, Mboten, wis ora tresna karo pabilan. mboten. Yen ora tresna karo pabilan ora apa-apa ning pabilan wis kadung janji. Nek ora klakon dadi bojone Warasumbi, aku nganyut tuwuh. Nganyu tuwuh ya mriku. Mboten nggih mriku kula ora urusan.
Tenan apa piye? Kula tak trima dadi bojone sopir stasiun mawon. Pun mriko. Rila, Ajeng kondur nggih mriko. Rila aku mati. Mati nggih mriko. Aku nyuwun pamit mati. Ora tenan rakut. Apa kowe? Kowe kudune sing iso nglipur karo si Warasumbi kae iki wong cekak aten. Kula niku janipun badhe kelipun nek menika mesuk badhe kula lungsur. Oh, doe malah dungane elek. Warasumbi, Kula Den. aku yen adoh rumangsa Ngapa ta? kok selitah-selitih kowe. Mboten kok badhe madosi anu ora teges. Nek adoh kuwi dadi kangen, ning yen cedhak kuwi bandina padu kaya ngene iki jane ndadekake sing saya kangen sak jroning ati. Kula nyuwun pangapunten nggih Den, kula sembrono kali panjenengan. Ora apa-apa, Warasumbi. Panjenengan putrane Priyayi. Aku ora maidu menawa kok sliramu kuwi duwe rasa cubriya. Jalaran lenggonku temeka ing papan kene randhat sawetara. Kula niku rak kuwatir to, Den. Kuwatir piye? Kuwatir nek panjenengan niku tresna dhateng wanita sanesipun kula. Aja kuwatir. Senajan to sliramu mijil saka ing Karang Pradisan, ning katresnanku karo kowe tanpa bisa ijoli nganggo apa wae. Saestu lair batos panjenengan tresna dhateng kula. Kowe jane rak kangen to. Nggih, kula matur dos pundi? Badhe matur rak nggih isin kula niku, Den. Ora susah isin, blak-blakan wae kaya adat saben dinane. Menawa sliramu kepengin ketemu karo aku, sumusul layang surasane kepengin ketemu kanggo nibake rasa kangen. Nggih, kula nek kapang kalih panjenengan kula ajeng sowan, kula nggih mboten wani. Boten griya, kula nggih mboten saged tilem, Den. Aja sowan ning dalem katemunggungan. Mengko nek kapresan Rama karo Ibu, ndak aku nampa duka. Nah, terus nek kula niku kapang dos pundi? Ya cukup nemoni si tukul utawa togok. Nah, kula nek ketemu niku ya sepet to. Ya tegese iki aja kok dirasake tekan ati. Ngomong wae karo tukul togok menawa kepengin ketemu karo aku mengko ora iso kelakon. Ning saestu to, Den, panjenengan tresna kula. Coba aku kangen karo swaramu. Kene. Sebera repen sing saben dina kanggo nglipur penggalihpun Kakang kapinujon pun Kakang nembe tetegaran sak jabaning katemunggungan. Senajan toh putri saka ing katemunggungan lan ning desa kuwi kapinujon wae. Pegari sing arep rasake utawa sing midhamet. Ya senajan toh saka ing kutha nek ora seneng ora bakal kelakon. Ya. Memelas pinten. Ora usah dirasake ora lara ati. Mangan ora
ya aku iso ngrasake rasamu. Aja sumelang saiki wis kelakon sumanding. Bisa ketemu ning papan kene Warasumbi. Warasumbi. Elegan atiku bisa sak patemon ning pinggiring segara kene. Ning setitik duwe rasa pitakon atiku. Wiwit sepisanan ketemu nganti gedene kowe lelat dimarang aku. Tak presane tak permanake.
kaya dene ora lega ning atimu jane ana apa to? Raden. Janipun kula menika rak sedih to, Den. Yen pancen ana wadi, kowe matur wae marang pun Kakang. Kowe arep nyuwun apa? Yen pun Kakang bisa bakal tak udanani. Kula niku mboten badhe nyuwun menapa-menapa, Raden. Njur, Nanging kula sedih, Raden. wis sedih kening apa to? Aku supaya teko ing papan kene wis kelakon. Pendak kala mangsa kowe kepengin sak pejagong sak patemon tak duruti. Lah kok isih sedih atimu? Ana perkara apa to? Napa kepareng kula matur wonten ngarsa panjenengan, Raden? Dimen gamblang sakjroning penggalihku nggonku nampa matura. Saestu mboten duka, Raden. Ora. Ana apa to? Raden. Saklebetipun kula sambet katresnan dhateng panjenengan. Kula sampun pamrat 3 wulan, Raden. Kowe wis nggarbi. Tenan apa piye Wara Subi kowe aja guyon to kowe. Iki lelakon aja guyon. Saestu, Raden. Mila kula niku sedih. Ajeng matur mboten wani. Kemangka kula menika dereng resmi dados garwa panjenengan. Aku biyen rak wis tau kandha karo kowe to. Aku gelem aku kena sesambungan tresno karo kowe. Ning aja kelakon nganti kedadian kaya ngene. Lah nek kaya ngene njur piye to? Nanging dos pundi? Kula niku tasih kenya, Raden. Kula nyuwun tanggel jawab panjenengan, Raden. Nyuwun tanggung jawab. Kula nyuwun resmi dados garwa panjenengan. Dos pundi kok sajaipun panjenengan boten rena? Aku balik tembungmu ngarep tekan buri. Kowe nganti arep nyuwun tanggung jawab sak resmi. Aku dadi bingung Wara Subi. Ngendikanipun panjenengan tresna dhateng kula. Lho nek aku tresno karo kowe, perkarane kowe njaluk tanggung jawab, njaluk dijab. Kula niku tasih kenya, Den. Ajeng awon ingkang kados menapa? Kula tasih nggadahi tiyang sepuh. Kados menapa tiyang sepuh kula menawi kula menika sampun boten prawan malih. Aku ngerti karepmu, aku ngerti rasamu. Ning saiki kowe tak kongkon bisa ngerteni marang rasaku. Tak balikke tembung. Aku iso ngrasake atimu ning kowe bisa ngrasake marang aku. Cethanipun dos pundi, Den? Aku putra tumenggung ning katemunggungan mayan ana ing Pajan. Sliramu mung bocah desa. Upama kok aku ijab lakon sak resmi dadi karo kowe, kaya ngapa ling semera mung tumenggung mayan? Mula ing wanci iki. Bocah sing kok kandhut digugurke aja nuntut kowe ijab karo aku. Bagus Aku ngaten, ora Ger. wis punang bayi sing kok kandhut dibuang. Kok semanten, Aku isih semanten. Menika wiji panjenengan. Menika sing katresnan panjenengan. Kenging menapa panjenengan? Tega ngendika ngaten. Sumbi. Aku kuwi putra tumenggung mayan. Wayah dalem Sang Prabu Sultan Hadiwijaya. Nek kok nganti aku kelakon dedaupan karo kowe kaya ngapa ling semeyang Sultan? Kaya ngapa ling semeyang Rama Tumenggung Mayang? Welas dateng kula, Den. Welas kalian bayi kang kula kandhut, Den. Wis
salahmu, Sumbi. Salahmu. Kenapa ngopo nganti dadi meteng nek kowe ora kaya ngene ora kelakon to? Kowe aja nyalahke karo aku. Wis kowe bali ning desamu. Aku ora saguh menawa kok duwe bojo kowe. Ngilo kowe. Kowe iki mung sak sapa anake sapa? Dados ngaten Raden Pabelan. Riyen panjenengan tresna dhateng kula. Ketingalipun lair batas sakinipun tresna sinasa kula nika lare dusun. Nanging semanten ketika panjenengan Wis ora usah nangis. Ora ono gunane kabeh mau lakon. Nek kok kowe arep kepengin sak resmi dadi bojoku ora bakalan kelakon. dados saestu panjenengan anggenipun ngendika boten saged tanggel jawab dhateng bayi ingkang kula kandhut. Aku mau Ngeten. Isine pangandikan panjenengan namung ngremehaken dhateng kula. Sedaya wau namung badhe ngina kaliyan kula. Panjenengan anggenipun tresna namung lair. Kula lare dusun namung dipun remehaken dhateng panjenengan boten menapa-menapa Den. Nanging bayi ingkang kula kandhut menika sing katresnan panjenengan. Menika putra panjenengan. Kenging napa panjenengan tega kaliyan putra panjenengan piyambak. Tegel kalih kula boten napa-napa Den. Nanging dosa ageng panjenengan menawi badhe merjaya ora sing usah katresnan panjenengan ingkang kula kandhut. Cekane aku wis ora tresno karo kowe. Nek kowe arep bali bodho aku ora bakal urusan karo kowe. Nggih. Den. Kula rila. Kula ikhlas tresna dhateng panjenengan yogene panjenengan anggenipun tresna namung lair. Namung sia-sia katresnan kula ingkang tumuju dumateng panjenengan. Nggih, Den. Kula aturi presani. Kula badhe menapa? Kepripun? Repot dia kaya. Wong bar seneng-seneng malah kaya anu susah temen. Aku lagi jedeg Sebabe menggalihke lelakon iku. lah kepripun? Wong kula wau kan kula sumer ya Iya. kadoan yang karo kowe ya. Ayo nang awak dhewe ndelok kaduan. Nah, ujalku Ora main. sumbile kepen ketemu karo aku bakal ngaturke lelakon. Pripun? Sesambunganku karo Wara Sumbi cetane Wara Sumbi wis nggarbini. Ya malah kebeneran. Kebeneran kepiye to kebeneran ki? Wah. Niku gampang. Dadi ngelong-longi syarat zaman siki. Ngelong-ngelongi syarat. Lah saumpamane ajeng nikah ya. iya. Nah, ijab niku wong kena ingkang putripun nggarbeni. Biasane wong tuane tanggung jawab jenengan ora usah nyarat. Kowe kok nggampangke watu item to kowe? Non? Kowe kok ngentengke watu item? Lah nggih mboten genah-genah kan pun garbeni meteng. Kowe kudune bisa mikir kok. Aku sapa Wara Sumbi sapa? Loh, nggih nek panjenengan ganah Sumbi kae cetha. Bocah saka ing desa aku putra Tumenggung Mayang. nggih. Nek kelakon Dadi duwe karwan. bojo dadi bojone kaya ngapa wirang lan lingseme Rama Tumenggung Mayang. Niku ampun ngoten niku. Nek tiyang niku antak bebasane sami dene diciwit padang rasakna larane niku ampun deleng derajat pangkating tiyang, Ndara. Sing nglakoni aku pokoke Nggih panjenengan niku kan luwih tuwa timbang jenengan. Lah iya. Melas niku wong wedon. Adoh-adoh
direwangi mestine ora pamit karo wong tuane, direwangi nang pinggir kali, nang pinggir Salah karo laut. Sumbi kok. Ya, wong lanang pancen wong lanang, anggur ngrasakna kari kaya kuwe. Ojo maido aku tapi. Mboten maido, ning sing tanggung jawab lah. Sampeyan malah putra Temenggung, kudune aweh contoh karo wong sing ora ngerti karo wong sing sak ngisor derajat pangkate tiyang sepah panjenengan kali panjenengan. Niku jenenge niku anu. Nganu piye? Berani tanggung jawab, berani pelenting. Wah, Aja ngono. oh mbok anu kon tahu. Tanggung jawab. Aku kuwi mung jaga asmane Rama Temenggung Mayang karo Rama Sultan Kanjeng Hyang Sultan Hadiwijaya. Nah, Nek nganti kedadean kaya ngene kebacut kaya ngopo pirange? niku kan jenengan Pak, mudah bukan anu seneng kali seneng. Iya ta iya? Lah wong seneng kali seneng antara cinta dan cinta seneng kali seneng menimbulkan begitulah. Angger kepengin ora tanggung jawab sampai yang Gunung Tugel. Ampun. Lah ya Wis rasa melulusan perkara iki. Kula anu melas. Kula kan mau matur. Sing jenengane wong pada uripe cilik karo gedhe kuwi rasane yang diciwit ora. Lah jenengan ora tanggung jawab sing digawe sampean bayi sing dikandhut kok kepriye? Melas lah tanggung jawab lah. Nggih, Gok. jasane pirang-pirang niku. Sepisan niku dosa kalih sinten? Rara Sumbi. Ping kalihipun kalih jabang bayi. Nah, melas. Ora kelingan sing saupamane sengit karo sing disenengi, ya kelingan karo sing diukir lah. Nah, saumpamane kae mlayu-mlayu. Angger bali tekan ngomah, sampean lega paling-paling kowe nang ngopo? Bapakane. Lah angger saumpamane gantung apa nyemplung apa bunuh diri lah. Umpamane nabrak sepur jajal kaya tanggane kula wingi. Dadi aku mosok dosa. Luput salah melas lah sepada-pada urip lah seplokan paribasane ya dirasa. Piye? Non, Apike? seniki monggo ditututi kepripun tanggung jawabe. Sumbi. Nah, tuh. Pancen kabeh mau salahku. Bener ngendikane iku. Raden Pabelan. Yen aku sing wedok sing kandho kepengen. Wedok sing ora kilo-kiloke. Ing atase aku wong desa seneng piyayi. Seneng karo putra Tumenggung aku ora kilo marang kilokku dhewe. Tekan gone aku sing sesara dhewe. Saiki aku meteng ora ana sing tanggung jawab. Mbok, Pak, aku njaluk pangapura. Aku dosa karo kowe, Mbok, Pak. Aku anak sing kurang ajar karo kowe, Mbok. Aku anak sing mopo bledhok karo wong tuwa. Yen koyo ngene aku bingung. Arep bali aku isin karo tangga teparo. Kamangka saya suwe saya wetengku saya gedhe. Kaya ngopo surak ing tangga teparo. Sanake wong ora duwe meteng ora duwe bojo. Oh,
sebabkan Sumbi mlayune ning papan kene kok. Ya ngindak. Banget isine kok wedok kaya barang. Sumbi! Sumbi! Lol. Kaya ana ragane menungso, aku ora pangling kae pengagemane Wara Sumbi. Pawakane kaya dene Sumbi. Ya nggih sing mlebu Nyemplung jurang Nah, semono niku, jerone. Jajal. Sampean. Mudah-mudahan kan sampean. Kok mula-mula aku kepiye? Lah mudahnya nggak mau sampean tanggung jawab ya orang nganti kedaden kayak kan wong wedok mau ngatas wong wedok mlebu jurang jajal niku mangan unggar beni. Jenenge wis dosa rong perkara lho. Dosa karo sing lakoni meteng karo sing dikandhut. Esuk sampean matine dadi ndek-ndekeng neraka jahanam. Ngono. Yen ngono aku melu mati. Niku jurang iki jenengan makan. Nebus dosa. Anakku mboten dosa. Bos. Aku nebus dosa. Aja kedumuran. Kurang ajar banget, Gok. Aku ngene yo karo nilai ngono mau. Ya kan macam mriko ndak kula kedumuran nah. Angger ora kudu gegejungkel. Niku jenengan meh. Karepku piye jare aku nek ngenengke Wara Sumbi nyemplung jurang mati aku dosa. Aku tak sak belok pati karo bocah sing dikandhut karo si Wara Sumbi. Niku nek wong gelageton niku mboten ketemu ngarep mesti ketemu. Sare. Nek wong gelan niku ketemu ngarep niku nuntun wedhus kebijik. Ah, sudah aku. Niku aja kepripun, Bos? Aku arep nyemplung jurang. Oh, asah ampun dah. Niku togok mawon. Kowe Gok ganti nyemplung, kowe glundung ning jurang, Gok. Nyemplung? Iya. Wedi. Oh, kok anu arep temenanan. Hah? Niki pripun, Gus? Jajal. Aku ora ngerti karepmu. Aku jare diarani dosa. Nggih. Aku arep sak bela pati karo si Wara Sumbi kok gondeli kok cekeli iki karepmu piye? Nuwun sewu. Sing jenengane pati tembunge kan saur pati. Niku kan tembung jerek. Dereng genah. Lah nger saumpamane jenengan derek mriko, terus dadi cara wong anune melu nututi Rara Sumbi tengoten niku jajal. Kepripun? Dipenggali, Gus. Nggih, sare. Gus. Aja gur demen enake. Heeh. Aku ki sok ora tanggap karo tembang tembungmu kok. Aja demenenake lah, aku arep tanggung jawab mlebu jurang ora oleh. Maksude niku kala wau panjenengan napa Kabeh mau wis kadung wis kebacot kok. niku kan Arep piye meneh kabeh mau wis dadi lelakon. nggih. Saking ngene wae, Pripun? muga-muga wae. Nah dikirim apa nika Rara Sumbi? Disunke bareng-bareng ana ngarsaning Gusti, Wara Sumbi ditampa ana ngarsaning Gusti. Nah, nggih, kula malah Wis. cocok. Aku karo kowe bali wae ning dalem ketemu. Monggo ngeyati yasinaken teng dalem. Apa-apane sih?